ora beda beras kayo betoko sing aku melu sing serkandani ngebek wong magawe seler sekang dadi ngebek wong magawe ya mas mane man balik wong bejane sing sabar nerima eling moga eling manas bodo
kubur deleng kira sangat jatuh wanang ngara kurang reki ndangnya sarone bangkerongnya malong malong sarone sirka bingung lama ya mas jenis ngesek kali kandung jerape nyumili. Segere ya mangan gedang lah ya batirnya kepengin Bote kreyate
bojone sing sabar nerimo elimo keleng lan wis padha. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu dumateng para niyaga. Kula ngaturaken anak kidungan kidungan menika sanes kidungan menapa-menapa niki ngidungaken indang ingkang sampun sumares supados wangsul. Kok pilihanipun kula ngidung semangke kula nyuwun pangapunten sagunging pangsami samudra. Kancal mau manusia seto kewan cimpri prayangan dadami parit padha anut mituruta Allah anuranaka sayajining jaka saurmaing bumi sakora ping langit sing wetan sing lor sing kulon sing kidul totan sakarepku turuton saucarku ora manut tak aturaken kelawan ira aku ngerti marang paguru nira ya kayai maut pati ratunipun indang ya kayai maut pati rapunipun indang ingkang sampun sumare supaya kula aturi kondu pati ki panas pati Bismillahirrahmanirrahim. Aloha nurunaken jalmo manusia seto kewan cimpri prayangan dadamit paperit podo manut mituruto aloha nurunaken saya sering jaga cekur ping langit selumaing bumi si wetan sing lor sing kulon sing idul tuto sekar kuturuto no se ujar kuyen orang manut takan takan turun kelawan niro aku ngerti marah pak guru niro kaya mau pati ratu ribu ninang bayi jakin lupa ucengin badan